Sugeng sonten salam ngarit Nusantara. Panggih kalih tiyang ngarit, bolong ngarit. Bolong ngarit, bolong ngarit. Ngarit ping pira Pak sedina? Alah nggih pisan iki kok. Nggih iki aku. Aku digawa sak welone kuwi. Ah iya kok. Aku opone dipangan lho. Godhonge apa? Godhonge kuwi. Resik. Ri kuwi. Heeh. Iyalah. Iki ya doyan lho, Pak. Pakisan ki. Aku ora doyan. Wah, ngemel. Tenan niku doyan. Nek aku ora doyan ngono iki. Ngarit. Oke, wit eri lho iki wit eri. Iki sapa iki? Wit eri. Wit eri dipakake wedhus. Iki sapa iki? Kayak biji. Bapake ngarit, bolong ngarit. Bolong ngarit. Iki bolong ngarit. Bolong ngarit Nusantara. Ngarit wedhus. Arep udan gembel-gembel. Gembel oke ya, Pak ya? Alhamdulillah. Iki ra metu Pak bodo iki. Ditokne merang? Ayo nek payu 3 juta lah ya anu to Pak. Payu 3 juta siji lah ya lumayan. Iyalah, urung gede kok. Wah, ya nek saiki ora payu nek goleki saiki sing blanggrah-blanggrahe Pak. Ya setahun sesuk wis payu ya. Sak bongkok parek Pak. Oh. Iki minta cacake. Gandul. Pipane piye? Godhonge kae anu sing pipane kae. Heeh. Cacake doyan? Cacak. Iyalah. Tak kira kae. Cacake bidus. Wareg. Ini ra campuri apa-apa?